Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza aradna an nuhlika quryatan amarna mutrafiha. Al-ayah. Ayat menika dumawah sak sampunipun wonten dawuh ayat wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula. Ayat menika penting sangat, kula wangsuli keterangane. Ingsun Allah ra bakal niksa manungsa nek durung ana utusan sing teko. Iki termasuk syarat rukune sebutan mukallaf. Kula wangsuli malih kersane jelas. Mukallaf padha karo manusa utawa jin. Niku ana pengaruh ahli swarga ana sing ahli neraka. Takrife mukallaf ku piye? Takrife ku definisi atau pelanggaran. Pelanggarane mukallaf kudu balek, akil, duwe akal, ketekanan dakwah rasul. Jadi bocah-bocah sing durung balek padha uga anake wong Islam utawa anake wong kafir, jenengane ora mukallaf. Nek ora mukallaf ora dibebani dawuh perintah lan larangan. Dadi nek mati mesti swarga. Mesti swarga. Senajan pemakamanane ora nek ngene wong Islam, anake wong Kristen. Nek ngubur ya nek ngene kerkop. Ku anake wong Buddha, Hindu, Konghucu lan liyane pemakamane ya nek ngene biasane. Iku nek matine durung balik mesti swarga. Sebab apa? Sebab ra ndek dosa. Aku ra ndek dosa. Durung kedunungan dawuh-dawuh perintah. Ini nomor siji. Nomor loro syaratnya mukallaf kudu apel. Duwe akal. Jadi wong edan. Edan mulai cilik. Nganti mati. Ora mukallaf. Suwarga. Lah nek tau waras. Tau balek. Terus waras. Berwaras. Tau edan. Terus mati. Hukume piye? Hukume nalika waras. Nalika waras Islam, ya Islam. Nalika waras kafir, ya kafir. Nomor telu, syaratnya mukallaf, ketekanan dakwah Rasul. Bulughut dakwah. Iki diterangake nane tafsir sawi, dadi nek sampean pun nyatet upama kula lali sampean wajib ngelingke kula. Oh,
Nak guna sal tafsir sawi diterangake. Lianna syarta sihhatil ibadati wa wujubaha bulughud da'wah. Saing ibadah lan kewajibane ibadah wonge mukallaf tegese balek akil ketekan dakwah. Nek durung ana dakwati rasul ora wajib ngibadah. Dalile famal lam tablughu ad-da'watu la tajibu alaihi ibadatun wala tasihhu minhu. Wala tasihhu minhu law fa'alaha fala yusabu alaiha. Contone nalika Kanjeng Nabi dereng dados utusan kanggone Saudi Arabia perlu dados catetan. Mekah Madinah ditinggal Rasul niku mulai Nabi Ismail wafat. Nabi Ibrahim kagungan garwa kalih sing sepuh Busarah wonten ing Syam. Nomor kalih Bu Hajar wonten Mekah. Mutra Ismail. Lah Saudi Arabia, Mekah Madinah dipimpin Nabi Ismail. Badane Nabi Ismail wafat wis ora ana penerus rasul sing nak Mekah. Nak Madinah dak ana. Nganti tekan jeng Nabi. Ono nek kira-kira 3000 tahun. Kepara punjul. Lah Nabi Musa, Nabi Musa utusan khusus negara Mesir. Nabi Isa, Nabi Isa malah nak ngene Roma. Ora nak Mekah, Mekah kosong. Lah istilah bahasane sing ora ketekanan dakwah diarani ahlul fatrah, kekosongan wahyu. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula. Niki bersifat umum. Yen ana manusa jin durung ketekan dakwah, durung ana utusane, ora bakal tak siksa. Wa ma kunna mu'adzibina iku meneh aku ora bakal siksa. Berarti swarga. Wa umumu hadhil ayati yadullu ala anna halal fatrah jami'an najuna bi fadlillah. Umume dawuh menika nandhakake ahlil fatrah wong sing dung tau ketekanan dakwahe jeneng Nabi kaya penduduk Mekah, Madinah lan sakitare nalika Kanjeng Nabi dereng kautus. Iku diare ahlil fatrah. Keterangan iki sampean cateti. Ahlul fatrah jami'an najuna selamat kabeh. Bi fadlillahi kelawan fadal saking Allah. Untuk fadal. Mulanya sampai nek nerangake kaya ramane Kanjeng Nabi Said Abdullah. Kanjeng Nabi lahir, Said Abdullah wis sedo. Said Abdul Muthalib ramane Said Abdullah. Kanjeng Nabi umur 8 tahun, Said Abdul Muthalib sedo. Dados panjenengane Said Abdullah, Abdul Muthalib, Abdul Manaf, Hasyim sak teruse selamat kabeh. Keterangane anna ahlal fatrah jami'an najuna bi fadlillah.
walau ghayyaru wa baddalu wa ma warada min takhsisi ba'di afradin. Senajan tahu merubah tataran tegese krana ra reti niku wilujeng diarani ahlil fatrah kok bejo iku jenenge untuk fadal. Untuk fadal saking Gusti. Fadal kok anugerah pemberian sing luar biasa. Padha karo bocah mati cilik 3 tahun mati fadal swarga mesti pasti. Nek nek neraka salah apa? Salah urip. Oh kok urip rek. Niki. Dalil wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasulah. Niki sampean apalke. Nek dalil mukallaf balik akil akeh wong ngerat. Akeh wong paham. Dalil ketekan dakwah niki sing angel niki sampean cadet ayate lafale maknane juse nggo nerangake sing dereng paham. Jadi kata seramane jeneng Nabi mesti swarga. Lah ibune kanjeng Nabi Siti Aminah mesti swarga. Mergo kanjeng Nabi lah umur 6 tahun ibu sedo mesti swarga. Nah, coba ana cerita, ceriwayat. Kanjeng Nabi nyuwun dhateng Allah muga-muga ibu lan bapak iso katut umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalika kanjeng Nabi wis kautus nyuwun dhateng Allah ibu lan bapak, ibu Siti Aminah, bapak Said Abdullah nyuwun di urip ke maneh. Sareng pun di urip ke maneh di syahadatake. Bakda lajeng wafat malih. Dimaksud supaya klebu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku cerita. Jadi upama ora diuripna maneh ya tetep swarga cuma ora klebu umat Muhammad. Lah kanjeng Nabi nyakene welas asih karo bapak ibu supaya kagolong umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kula jenengan iki ora njaluk wis katut umat Muhammad. Niki namanya fadal. Fadal. Nabi Musa alaihi nyuwun karo Gusti Allah muga-muga kagolong umat Muhammad ora iso ditampa. Qala ya Musa innistafaituka 'alan nas birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kum minasy syakirin. Ya Musa, hai Musa, innistafaituka 'alan nasi birisalati. Kuwe wis tak gawe wong sing paling dhuwur pangkate. Siji tak angkat dadi utusan birisalati. Nomor loro wabi kalami tak paringi dawuh langsung. Nabi Musa disebut kalimullah. Fakhuz ma'ataituka wis iku wae paringku tampa. Wa kum minas syakirin disyukuri. Ki kanggo nolak Gusti Allah nolak Nabi Musa kepengin dadi umat Muhammad mboten saged. Nabi Isa nyuwun dadi umat Muhammad diparingi dikabulke. Nabi Isa dikabulke. Dadi umat Muhammad sebab ana tugas mateni Dajjal. Nabi Musa untung lebu umat Muhammad. Lah sing kula jenengan ora njaluk, ora ngipi,
dadi umat Muhammad. Niki sing tenanan, aja seleder. Ya. Wis dadi umat Muhammad iki disyukuri sing tenanan. Ya. Ibadahe ditingkatake. Sak jerone poso, amale ditingkatake. Supaya dadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing sampurna. Berusaha sing iso langsung swarga, ora usah nginceng-nginceng neraka malah apik niku ya. Ora usah. Usaha. Nah, iki nglengkapi ayat wa ma kunna mu'adzibina. Lah niki sampean catet saestu kanggo dalili takrife mukarraf dados maket yang niku paham. Wa idza radna lan rikala kepengin ingsun Allah annuhlak annuhlika yen to numpes ingsun koryatan ing penduduk desa. Nek aku arep numpes negara, sing dimaksud mboten negara ditumpes mboten. Penduduk. Tapi bahasane Quran mulang. Kaya bahasa kita. Kaya kita ku nek ngomong-ngomong ngono iku. Jakarta wingine rame. Sing mati pirang-pirang wong Jakarta wingine rame kok sing mati pirang-pirang. Jakarta ku ora dudu wong. Ja, niki namine omongan sampean ditiru karo Quran. Carane. Jadi ini ada desa, tak gempur. Tegese penduduk desa. Dan menuju penduduk desa. Arab tak tumpes. Arab tak tumpes. Jadi durung. Iku ana tata carane. Amarna moko perintah. Dawuhi ingsun Allah mutrafiha ing para pelopor-pelopore desa. Mutraf iku pemimpin-pemimpin pelopor-pelopor. Nek wis pemimpin-pemimpin didawuhi fafasaku mongko berbuat fasik sapa para pemimpin via ing dalam qaryah fahaqqa mongko pasti alaiga ing atase qaryah alqaulu apa dawuh penumpesan. Wanam badam marnaha moko ngancurake ingsun. Ngancurake. Ngerusak tenan ingsun Allah ing karya. Tatemiro kelawan penumusan sing dahsyat. Ya turane. Nek sing maksiat iki kerucuk-kerucuk. Rakyat jembel sing maksiat. Urung ana batas penumpesan. Ora Allah. Tapi nek sing melanggar iku pelopor-pelopor pemimpin-pemimpin wis melanggar wong dhuwur-dhuwur tumpes. Ya ten iki sampean catet. Dadi sing diancam ku pemimpine mutrafiha. Nek rakyat cilik-cilik melanggar biasa. Padha karo wong rumah tangga. Sing ra poso anak-anake, ora apa-apa. Sing ra poso bapake ibune awas. Lah nek cah cilik kok muka, iku cah cilik. Tapi aja kowe muka aja ngono ya. Poso. Tuku ya teh, poso beduk. Oh, aduh, cara. Poso sambung, sambung terus jam 8 mangan, jam 9 mangan iki dene poso sambung. Iku nek sing poso sambung ku bapake tumpes. Cilik-cilik ora apa-apa. Lah iki carane. Iki sampean catet betul. Maksud kula dadi ora tukang, takon sampean ndek pegongan. Dadi nek wis mutrafiha pelopor-pelopore sedur-dur carane santri kiai ne carane susah. Dadi nek santrine sing nakal urung apa-apa. Nek wis kiai ne sing nakal
iki tumpes. Ngeten iki ayat-ayat sing kadang-kadang ora difahami. Muga bahasa Quran ku halus ngono lho, bahasa Quran ku halus. Nek wis pemimpin-pemimpin pelopor-pelopore wis tak dawuhi liwat dawuhe para utusan mampang-mampang wafasaku fiaku ngono ku mampang-mampang nantang utusan ditantang. Fa haqqo alaihal qaul. Pasti penumpesan. Mulane kula nerangake wungsal wangsul umat kuna dirusak. Nek dawuh utusan umate ora gelem nglakoni. Ora apa-apa. Tapi nek wis nantang tumpes, tumpes. Ngoten niku lengarane sunnatillah. Sunnatillah niku kersane Gusti Allah. Lah bang utusan iki sedherma dikongkon. Kok ditantang? Lah utusan ditantang rak kuat. Lapor karo sing utus. Lah sing utus ora trima. Nek rak trima numpes. Iki. Fa haqqo alaihal qaul. Dan yang ada lagi nerangake wakam lan pirang-pirang ahlakna numpes ingsun Allah minal kuruni bayani sangking pira-pira golongan mimbak dinuhin sangking sawuse Nabi Nuh dimulai Nabi Nuh nganti sak teruse tumpes pirang-pirang sak durungi Nabi Nuh durung ana penumpesan sebab nalika dipimpin Mbah Adam, Nabi Syes, Nabi Idris, durung ana umpat umat sing nantang-nantang dereng ngeten. Dereng ngeten. Mulai ana umat nantang nabi ini Nabi Nuh. Nabi Nuh. Terus Nabi Hud ditantang, Nabi Soleh ditantang, terus ngantos sak teruse. Tumpes. Pirang-pirang penumpesane Allah piyambak-piyambak. Kaume Nabi Nuh banjir bandang. Kaume Nabi Hud lisus. Angin puyuh. Sab'a layalin wa samaniyata ayyam. Pitung bengi wolung dina. Kaume Nabi Saleh diarani kaum Samud lindu lan penjerite malaikat Jibril iki tembokan macam loro siji fa akhadzatu musaihatu penjerite malaikat Jibril loro fa akhadzatu murajatu lindu dadi bareng yo ana lindu ana ceritane malaikat Jibril. Sajane nek dirungokno kaya enteng ya ceritane malaikat Jibril jerit gembur ora apa-apa sampean dereng ngerti. Malaikat Jibril niku kare bumi gede malaikat Jibril gembor. Mulane nek ana bayi lagi lahir gak oleh ngomong banter nang ngarepe bayi. Sampean nunggu baru wah bae ngono bayine mencelat. Terus nabi-nabi liyane tumpesane dhewe-dhewe. Ana sing sajane mendung ketemu geni. Kaume Nabi Syu'aib ya. Sing Nabi Musa macam-macam Korun diblesno. Terus Fir'aun sak balane diuntal lautan merah macam-macam. Wa kafa bi rabbika lan cukup sapa pangeranmu bidunubi badi kelawan dosa-dosane para kawulane khabiran ku waspada basiran tur ningali Allah cukup mirsani dosa-dosane kawula kabeh Gusti Allah pirsa sing katok nang jaba lan sing katok nang jero iku padha.
ningali awake manusa jabane karo jerone padha. Siji nek kita pandangan kita berbeda. Senak jaba kita katok. Senak jero awak kita rak katok. Sing katok wae beda-beda. Sing cedak katoke rada awas tenan. Tapi ku ado sithik samar. Waduh, malah samar teh. Iki kekurangan daya pandang kita, daya lihat. Mulane jenengan nek ningali dalan sepur. Sing sandinge sampean, sing sampean ejak, sampean saged ngira-ngira pamane sak meter. Tapi engko sing 100 meter sangke pandangan wis katak ciut. Engko sing wadon maneh malah mepet, mepet katake mepet. Iku nek dalan ngono sepur glempang. Sepur glempang. Iki kekurangan kekuatan daya pandang, daya lihat. Wis kaya ngono iku. Telingan nek cedak krungu banter, waduh sithik. Oke. Niki carane. Ya. Tapi nek krana kesenengan, seneng tenan, ya. Iki seneng tenan. Iku senajan ora kata oh, tetap seneng. Ya. Jauh di mata, dekat di hati. Oleh iki bahasa sing populer iku. Jauh di mata wis kadung kantil no atine. Jauh di mata, dekat di hati. Kok wis waduh dak katok, tapi jek katok terus. Oh, iku ana bahasa kene iku. Iki mage sampean terusake piyambak daya cicit, daya cium dan sak teruse. Bak dari ngatan ini lajeng Gusti Allah nerangake situasine manusa nang donya. Jadi ayat Quran niku nek dipelajari secara balaghah sastra bahasa urut sambung terus. Sambung terus. Wong urip nang donya mesti macem loro, pasti, pasti. Ana sing urip iki mburu donyane tok. Akhirate dijarke. Ana sing urusan akhirat diperlakake donya kanggo sampean. Kanggo sarana hidup. Ana sing uripe donya kanggo donya, ora mikirake akhirat. Ana sing uripe nang donya sekedar kanggo hidup mentingake akhirat. Dadi macam loro. Niki wong loro mau dikarepake sing dikarepe turuti dening Allah. Ah, mangke jenengan milih sing ndi? Mangkana butai sapane wong kana kang ana sapa wong yuri duku ngersakake sapa wong bi amalihi sebab ngamale al ajilata ing ganjaran donya. Al ajilata ing ganjaran donya. Kepengen donyane keturutan. Nek ana wong sing uripe nang donya kepengen donya, piye tegese? Urip mewah, mbut gawe lancar, terus bangun omah setingkat, mobil-mobil kendaraan cukup, ubur rampene rumah tangga cukup, wis tujuane mengikuti ajal nalahu. Mongko gagekake ingsun Allah lahu marang wong fiya nang ngene donya. Ma ing barang nasya'u kang ngersakake ingsun ing maliman marang wong nuridu kang ngersakake ingsun ing ma. Tak turuti. Wong kepengin lindang sugih nok donya tak turuti. Tapi ngerti yo. Summa ja'alna mongko nuli dadake ingsun lahu marang iku wong besok no akhirat jahannam ing jahannam. Yaslaham labu sapa wong ing jahanam mazmuman hale winado
madhuron tur ketundung ketulak saking rahmati Allah. Jadi besok ora diwelasi Allah babar pisan. Sebab nak gune neraka jahanam, nak neraka jahanam, wong-wong sing ditumpes disiksa ora ana welas saking Allah. Jadi rahmati Allah ora diparingake. Iki wong. Dituruti. Koso baline waman aradal akhirata utaisabane wong aroda kang ngersakake sapa wong akhirata ing desa akhirat, pokoke kepengin slamet wilujeng besok nang akhirat, sing iso swarga. Wasaalan berusaha sapa wong lah kanggo kepentingan akhirat sa'yaha kelawan usahane kepengin akhirat. Wahua ing khalitaiku wong mukminan pancen bener-bener wong mukmin iki dadi syarat sae usaha akhirat. Syarat sae wong amal. Faula ikamangko temengkono man aradal akhirata. Kana kono sayu apa usahane ku wong masykur ku dikabulake dening Allah. Ditampa. Lah niki kita kedah pinter. Carane piye? Niki ampun keblabasan. Nek ngono wong Islam gak oleh mbut gawe, keliru niku. Kelinciben. Mbut gawe. Tapi kuwe mbut gawe iki niatono kanggo kepentingan sarana hidup. Rene wong ngibadah, salat, haji lan liyane niki butuh papan. Pembut gawe gawe omah. Sekedar kanggo tempat ngibadah. Nggo tuku sandangan. Sekedar kanggo nutupi aurat. Tuku panganan. Sekedar kanggo mbuntoni awak supaya kuat ling ibadah. Niki sampeyan niate. Niku niate mboten usah niat ingsun mbut gawe muga-muga ora usah ngono. Kerenteke ati. Gampang kerentek. Mulanya kula sering matuh. Mbut gawe malah untuk ganjaran. Ono. Sampean ahli bisnis. Nesuk buka toko. Saking dalam wis diulang jeng Nabi. Bismillah. Tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwata illa billah. Niki diucap, diucapke. Nyebut namane Allah. Tawakkaltu 'alallah, tawakal ingsun dhateng Allah. La haula wala quwata illa billah. Niki diwaca, bismillah, tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwata illa billah. Terus sampean medal saking griya teng toko, niki sing buka toko. Sama niati. Niat ingsun teng toko pados maisyah kanggo sangune ibadah. Niki sampean mlampah terus to ganjaran. Buka toko untuk ganjaran, terus ngedoli para pelanggan nganggo cara sing laku sing manis, sumeh, mesem, carane. Ampun galak-galak. Kowe nek tuku ya tuku, nek rak tuku rak tuku aja nek kono. Ngono kulo ngadang-adangi wong. Nek kasar iku bayane. Ampun. Ya. Iki dadi bahasane sing halus, monggo nanu pinarak bareng niku. Niki carane halus. Kok mulai. Niki mulai lunga nganti wangsul untuk ganjaran terus. Sebab niatin jenengan. Tapi niatin jenengan apun ngapusi. Gusti Allah ngertos sampai ngapusi. Ngertos. Ini caranya. Untuk ganjaran. Sing sawah yang ngono. Sing dadi guru yang ngono. Sing dadi kiai yang ngono. Terus kape. Untuk ganjaran terus. Niku. Niki sing arane fit dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Niku kepenak. Jadi sing kanggo donya namung sarana. Nek sampean pelajari niku lho. Duit pirang-pirang niku mboten sampean tedo, mboten. Ora ana omongan duit lho gak ana. Niki sampean eling-eling ngono.
Wong mangan duit ora ana. Mulane wong ku sawang-sawangan. Wong sing rak duweni ku ning arane wong sugih seneng. Mesti seneng. Sebabe ditake. Ditene mboten ate dibeda. Takone pun. Wong sugih-sugih nek lunga ora kok nggawa duit. Napa? Namun dicantet. Sing gawa kasire. Kasir. Wis ana dit pira? 2 triliun. Oh ya wis. Wis ngono to. Sampeyan anggere teken buku sampeyan teken 2 triliun niku gampang. 1 juta tu nulis 6, 1 miliar nulis 9, 1 triliun nulis 12. Dadi sampeyan tuku nulis loro terus nulis 12. Iku teken gek sampeyan, teman. Wis ndepi 2 triliun. Kawang suke tambah 3, akeh tambah 3 ngono. Padha ora digawane. Pun sampean pikir takokno sing. Kulo ku kenal jiragan pirang-pirang kok. Mboten nanti beto, bener-bener. Ana jajan bakso, nggo mboten sak sak kuali ditentekno kabeh ora ana, malah dudu jiragan niku, dudu jiragan. Mangke sak tuwung sithik-sithik. Niki upamane ana perlombaan. Perlombaan mangan bakso, jiragan musuh manol, aku jago manol. Pun iki sampean pikir saestu, sampean pikir saestu. Menan jajan ya jajan. Lah sampean yo ndek kanggo jajan semono. Wong bakso 2000 ae kok. Niki. Niki carane. Kersane nafsu jenengan iki mboten anu. Nek wong ngene wah, jiragan bodine ne. Omahe ambane rene. Ora tau dienggo turu omah semono kabeh. Sampean takoki. Pabrik semono gek ora tau dienggo turu. Sing dienggo turu nggih sak kamar niku. Sami kalih sampean sak kamar niku. Ora ana jiragan turu mulai dhuwur gendeng gemblundung mengisor gaona niku. Nggo jiragan ngendas niku. Ndak ana. Nek sampean ngunggahi kula, tak unggahi neh. Ngono mobile pirang-pirang treke. Sing numpak trek niku dudu jiragan. Sopir. Malah gaya supire niku. Sing lanang-lanang kon buri, wedok ngarap ngono. Masyaallah, sopir. Dadi sopir ditukokno jiragan. Berarti montore sopir, mobile sopir. Niku. Sampeyan pikir, mangke ra ngaten. Dol kain, walah ra tau nganggo kain iku jan ning diunggahno diduno ngono tok mawon. Malah sampeyan mara. Kaine kok apik sing dhuwur niku. Jeragane munggah meneh ondon. Terus diduno, oh kok buseng nggih. Gantine. Gendi sing wetan, niku kok rada apik ijone niku. Barang medun. Ah, kok ketuan, ketuan. Niku sing ijo enom niku saya niku. Tumbas pinten? 1,5 meter. Gegilo. Jeragane ra wani ngamuk. Ngamuk ya ra payu. Niki atenan. Niki donya. Kersane jenengan ngerti, mulane sampean anggar buka wis ana sing dipangan sahur alhamdulillah ngono. Angko arek sampean ana umure apa ora kok laren kok. Nek jeneng umure ana panganane apa ora, ngoten mawon. Mulane kudu sian wong kula niki nek buka dak ana segane ya sanggar mangan sing liyane sego. Ibu lali dak njikono sego. Aku yen mangan liyane ora. Ora ngomong segane kok ora ana emoh. Engko nek segane entek. Aku mangan liyane. Dene madu ngono segane dadi jikono. Aku lalah mangan iki carane. Niku dilakoni. Kula lakoni niku. Kok upamane nganti aku bar dak ana segane ya wis meneng ae. Kemau wis mangan, wis aku. Rumah sana uang ku angker sesing macan darah le mangan ku sego ku apa? Ya, ni ke aturan ni. Mangke nak kepenak, eh, mangke hidupnya kepenak. Niki waman aradal akhirata. Nah, niki makin ayat sing penting. Sing kepingin mewah dunia, ya dituruti. Sing kepingin mewah akhirat, turuti. Dalile. Kulan
ing karone wong golongan loro sing seneng donya lan seneng akhirat. Numidu maringi ingsun haulai ing iki sing seneng donya ya tak wari, wa haulai lan iki sing seneng akhirat ya tak wei. Min atoi rabbika saking peparinge pangeran ira. Soal dunyane sing ahli akhirat ya diwehi rezeki, sing ahli dunya ya diwehi rezeki. Urusan dunya padha. Iki sampean pelajari. Mulane sing sugih nang dunya ora mesti wong Islam. Wong Islam sugih ana. Wong kafir sugih ana. Paling sugi-sugi wong Islam Nabi Sulaiman ora ana sing nandingi. Sugi-sugi wong kafir Qarun ora ana sing nandingi. No. Sing pikir pirang-pirang ora usah tak sebut. Lho niki. Ya. Padha anane iku paringane pangeran. Wa ma kana ata'u rabbika mahdzura lan ora ana apa paringane pangeran iku dicegah. Allah wis dawuh anggar urip tak wae rezeki, pasti, pasti aja insyaallah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Sing urip nang bumi, apa wae pasti entuk rezeki. Mulane sajane nek cara zahir, kaya wong ki luru rezeki. Sajane dan jane ora ngono, rezeki luru wong. Sapa nek mikir ya ana wong sugih ndek pari pirang-pirang. Ngene apa jenenge gudange pirang-pirang. Niki nek sampean mikir, rumangsane pariku bakale sing makan jerakane mboten. Kadang-kadang sing mangan aku. Lah kok iso ndek ndek gawe. Aku diresaya. Aku moro. Aku nak kono kon mangan aku kan mau kon nek mangan sithik. Ah digawani kan ngono. Iki. Pari kono sing mangan aku. Ning mboten kula sekeluarga. Niki. Dadi godang mau rezekine sapa? Rezekine wong gonku. Niki. Ah kadang-kadang nek zakate beres niku saged barokah. Nek zakate kurang beres sing melu matung rezeki tikus. Oh. Lah dijogo, sing joko turu. Engko tikus. Engko tikus iki engko nek sing zakate wis metu sithik, kurang sithik, tikus dikandani karo malaikat aja akeh. Ah tikus mate. Cacane kok ana dalil, ana dalile ning ngoten. Tikus didawe Gusti Allah. Pak. Oh, nene. Niki carane. Welane nalika Nabi Ibrahim berdoa, disalahno Gusti Allah. Wa idza qala rabbuka. Wa idza qala Ibrahimu Rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq alau minas samarati man amana minhum. Nalika Nabi Ibrahim mlebet negari Mekah, ceritakno Muhammad umatmu kadzani. Nalika Nabi Ibrahim berdoa, Rabbi ij'al hadza baladan amina, Gusti negari Mekah sampean dadosake negari sing aman sentosa. Dituruti. Ya. Mulane nengene Mekah niku aman tenan. Sareng doa sing nomor loro. Warzuq alau minas samarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Gusti, penduduk Mekah sing mukmin-mukmin tok sampean paringi rezeki. Ditolak Ibrahim. Rezeki ae kok mbok monopoli. Ditelingno. Lajeng wong kafir ya tak paringi. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila. Wong kafir tak paringi. Pinten? Sithik. Sithik niku sepinten? Sauripe. Dadi sauripe niku namine sithik. Oh, nek ana wong kafir sekeca. Aja mbok anggap sekeca.
Summa aktaruhu ila azabin nar. Kau nak wisna akhirat tak untel-untel nak neraka. Oh, nak ngoten nggih marem Gusti. Lah iya. Niki. Niki mulane urusan donya, masalah rezeki sampean ampun beda-bedakake antarane wong Islam karo non muslim. Padha diparingi. Padha dicukupi. Ha niki wa makana atau rabbika mahdzura. Mulane nek ana wong kafir nek donya dituruti sembarange, kadang-kadang ngomongi mandi, pancen urusan donya. Jadi wong kafir jadi ahli nujum mandi iso urusan donya niki dituruti terus. Jadi sak jerone urip nang donya dituruti. Ha terus kula jenengan kon mikir, undur mikira sira. Lho iki hebate Quran. Undur mikira sira, kowe ndek pikiran ora, pikira. Kaifa faddalna kayapa ngutamake ingsun ba'dhum ing sebagian manusa ala ba'din ngungkuli sebagian liyane. Ono sing tak wehi rezeki sing melimpah ruah, terus sing setengah, sing sedeng, sing sithik, mati sing mlirik, tak gawe undha usuk. Wong nang donya rezekine tak digawe undha usuk, payah. Piye? Rusak. Sementara wong berpikir manusia sak donya sugih kabeh ngono yang genah payah. Luru supir bingung gaman. Angger wong di mobil. Saman golek supir teng ndi? Jeneng-jeneng sampean nyupir nggen kula. Aku ora nyupir nggonku, ngenyek. Wes supir-supiran, lucu wong supir-supiran. Ah sing numpak sapa? Mayong, mayong. Ora ana wonge di mayong mayong. Payah nih. Lho niki sampean pikir. Mulane ana sing di mobil, ana sing ora duwe. Lah sing ora duwe ngene aturane. Wis iku mobilmu, engko nek kecegat wae opane. Ngono wae. Malah kepenak sing dak di mobil. Nah, madhep cetol. Engko nek wis ditoki dak wae dak bayar. Ya, wis gorono, engko nek aku nyegat neh. Mandek ya, nggih, walah mesti. Malah sampean mojo ngono ku diundang-undang. Monggo, monggo, monggo ngene iku lho. Tak sampean jeragane. Hadi sakane ra supir e wong. Wis gelem ngrekso ana diweki. Paling-paling piro? 500. Niki. Enak sing ra duwe niki sampeyan. Lah sing duwe ming ngaku-ngaku tak ngono lho, mboten duwe. Tapi sing nyupir ora jeragane, ora ana jeragan nyupir mayang, mayang iki jeragan kok nyupir mesti dipoyoki. Nah, ndek kuwate nek dipoyoki. Nah niki lho undur sampean pikir. Dadi ngajine ngaji tenanan iki, mikir. Ha terus Gusti Allah nerangake. Walal akhiratu sayakti utai ganjaran akhirat. Akbaru darajatin luweh agung tingkatane wa akbaru lan luweh agung tafdila apa kautamana. Nek besok nono akhirat nek suwarga paling hebat. Dadi taman seluas perjalanan 1000 tahun ge dhewe dikuasai dhewe. Ngono carane kaya ngono iki besok nek akhirat. Ha niki kula jenengan nak dunia kan mikir undur dalile namung cukup undur pikiro summa qala la taj'al ma'allahi ilahan akhar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafi ni'amah mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azim sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ashabihi. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.